ayo sowan panjang ponoro yo restu Audi Kadipaten Bandarang ini sahabat Kadipaten Ponorogo laik menika taping Patih Pujangga ya Patih Pujangga Muda Nabiantara Kadipaten Kediri saperlu badhe ngayunaken kusemaning Ayu Dewi Sangga Langit Raja Sekti Mandra Gunara Tegas Bapak Palu Pandisi Sating Garindu Lambai Prabu Krana Siwandana kang ugi berbudi bawa laksana kang ora duweni watak adik kang adik guna as as lo you Raksa Budaya Cipta Liyak waton ing pokok kecanda gremet-gremet waton ing pokok slamet wala Ayo awas sing ngati-ngati nger Raksa Budaya Cipta ayo sing ngati-ngati gitu lho Kadipaten Bandarang Kadipaten Ponorogo Otaping Patih Pujangga Nom kang kawutus gustinipun anenggih Prabu Krana Siwandana mijil saking Bandarang Rasa tumujud Kadipaten Kediri saperlu badhe ngayonaken kusmaning Ayu Dewi Sangga Langit Raja Sewu negara ngamijil Kadipaten Kediri ayo mas Dewi Sangga Langit kang nyuwun dewa tenaken arak-arakan saking Kadipaten Bandarang sebat Kadipaten Kediri menika tontonan kang dereng wonten ing jagat raya wonten patek boyo ingkang angka kalih sinten ingkang saged mlapak gledhek wonten sajroning bumi menika kang badhe ketapi dados garwa Pranaswari Dyah Sangga Langit ayo awas
Reksa Budaya Cipta. Kadilere gumara saran ing pecet kiasa mandiman bebasan kadya gluduk ing mangsa katiga. Bebasan seblake gunung guntur segara bakal asata pemaneh seblake malah sebebasan ajur mumpur bedah kalah sondro hati pukuh. Ayo kita jaki alon-alon maton ning pokok kelakon gremat lakon ning pokok selamat riak-riak maton pokok kacangga malah tidak ayo ngono ayo sing alon-alon labalah ayo ngono yo labalah ai se os Ayo Reksa Budaya Cipta beri tepuk tangan ayo ditajak kita yo ayo ndang sauto kok kagak tepuk tangane lagi piye ndang sauto kok panggah tepuk tangan ae iki sing renek kabel Mang Mas lah piye sing tenanan ngono sik iki gawe sing kuwi lah wis bojoku gandel lho Met lha kuwalik beh ndase mung mburi iki piye jane kuwalik maula wis muni porong urung nah nang yo dadi pangan abahmu lho Met ora iki lho lho tepuk tangan ki sing atraksi aku apa kowe ikan wayamu mangan aku ngewangi penonton ben awakmu ben semangat lah yo aku semangat lho semangat piye pesan penonton tepuk tangan aku malah tepuk tangan lah kamu gak melu salto lho malah melu tepuk tangan kudu salto to lho iki lho Met nak penonton kene tepuk tangan adewe sebagai cangganong kudu salto bagi apa cangganong apa kuwi
Loh, ganongan. Aku Jangganong. Terus aku Cak Kangkung. Loh. Cak Kangkung terus biasanya karo orek tempe ngono ku lho. Kuwi panganan, kuwi panganan. Lah yo, berarti kudu atraksi. Wis atraksi apa urung? Lha iki wayahmu jarene wayahmu mau. Lah kowe wis atraksi apa urung? Urung. Lah kene ngono ngomong iki kancane. Takonono penonton kene, takonono. Wayahe sapa? Takonono njejel. Takonono. Sewu, Mas Ciblek sampun atraksi napa dereng? Sampun napa dereng? Dereng lho, dereng. Lha iki mau kowe iki ngomong yo omong. Ning sing duwe bukti. Dadi kowe iki ngomong bukti. Kowe ngomongnya aku oleh ning kowe kudu iso nglakoni dhisik. Loh, ngenyek aku. Sopo sing ngenyek? Tapi lek kowe rumangsa ya monggo. Aja ngono to. Aja koyo ngono. Berarti kene ngono dhisik. Tapi yo anu yo, Mas iki berurut yo. Bar aku. Enggak. Loh, nyapu dedak urut barang. Lah terus. Lah kok kene dingge urut bre wis entek iki kok. Tapi kan yo berurut temen, kan metune sapa, mau dhisik sapa, baru satu, baru kedua aku, baru keri dhewe iki saman ngono lho. Lah terus keri dhewe tukang bongkar genjot. Kuwi keri bar-barungan malahan. Ya wis, ngono ya. Keri dhewe ya. Yang pertama sapa? Loh, iki lho pertama. Karo iki kat udan meng lho tekone kat udan iki cah loro iki. Aku yo ngono mau. Baru udan. Baru udan iki kat udan wis nang kene kok. Iki lho wong telu iki lho mruwang wis nang kene iki lho. Malah bobole mau meneng ayo. Heeh, yo nomor 1 sapa? Ayo, Din. Ayo, Dang. Tepuk tangan. Lah wong benane karpet mau jalune tepuk tangan. Yo kan benane karpet iki salto, men. Oh, ngono. Gongro. Gongro tak dhewe iki saltone kok piye? Nah. Ndak salto. Ndak. Oh, ngerti aku sih, Mas. Nyapa? Aku ngomong, aku ngerti aku. Nyapa? Aja ngomong. Nyapa? Rahasiane wong loro iki. Aku ora muda to. Nyapa? Nganu karpete beko. Ora mesti ora karpete ngene iki nyapa? Kowe kali yo. Asline iki ora benane karpet. Kalau incek menyanyi. Aja banter-banter. Isin aku. Mek. Teko kene penyanyi lho ketok. Lah, ira. Hah, ketok. Dadak kok kene iki nyapa? Lho semakin dekat kan semakin jelas. Oh alah, paham aku maksudmu. Iki nyapa yo? Nah, wis saiki wis rapi. Saiki joget. Nah, wis wayahmu. Ngono. Tepuk tangan buat Mas Distin. Tepuk tangan yang meriah buat Mas Distin Bieber.
Endi? Iki meng sing atraksi iki. Berarti yo iki hake kene. 2000 piye? 1000 lho. 2000. Wah, berarti kurang 3000, Pak. Jareke 1000. Mit, adil dikek 2000 kudu bersyukur. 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 Maksudnya iki meng kan wae sampean sing atraksi. Berarti iki hake sampean. Dadi sapa sing atraksi ketika ada saweran, sret. Kuwi hake sing atraksi. Tapi sing ngono ya, peraturane ngono ya. Oh, berarti ngono ya. Heeh. Iki meng wis atraksi. Heeh. Wis, nyisih. Nyisih. Berarti giliran berikutnya. Berarti sapa? Sing atraksi sapa? Udu iki lho, adik iki lho. Nah. Kuwi wis cocok. Aku. Lampane kudu-kudu wis arep koyo ngene ngono lho. Kudu ancang-ancang ae. Aku ki jan semangat e ra Wis, bisa. saiki wayahmu. Iya, heeh. Mikir sik. Sik, wis satu. Minggir kono. Nggih. Minggir kono. Nggih. Wis satu. Urung. Minggir kono. Ya. Lah iso. Dawa sing satu mikir kono, ngono. Heeh. Sing satu mikir kono. Sing gak satu mikir kene. Heeh. Lah iso. Ngono koyo to, Bejo. Iya. Lah iso. Lah iki wayahmu ki lho. Aku ngomong. Wis satu, Gong. Wis, Wis, Gong. wis. Wis mikir kono. Wis satu, Gong. Urung. Lah ya mikir kono. Lah ya makane kuwi. Makane sing wis satu mikir kono. Lah ya sing urung satu mikir kene. Lah ya makane kuwi. Lho lah iya mikir aku ki urung kowe ya urung to. Saiki wayahmu kowe sautowo cuma. Ih, ngono. Satu. Oh nggih, mengke wayahku lho. Mengke lek wayahku lho dicepakne nggih. Niki mboten usah. Mengke lek sajake mboten bentaya trokes, kiris kula cepoki, kiris. Oh ngono to, Met. Garkot lho. Bagi. Ki uris piye to? Lah iya kiris. Bukit kancamu iki boy, berarti iki online piye? Iya no. Yo lek ra nggowo cash kan iso kiris. Ngono lho adewe Berarti iki. ngono koyo apa jenenge? Apa jenenge? Cash, adewe saldo. Omong ngono ke. Nyapa? Omong ngono sesuk paute libur ora usah semayanan. Alah. Iki wae sapa kaya panggangan wae. Wayahe sapa? Wayahe sapa? Iki sik wayahku. Wayah iki lho kowe urung atraksi kok. Urung. Iki wayahku tak petung. Wayahmu ndak sauto. Heeh. Dak sauto ngono lho. Aja malah lupa-lupa kok ngene kaya tas muntal papat kowe iki malahan. Wis to gampang kok kendangane. Ngene. Tak petung alus iki lho. Ora nyawang kowe. Yo tepuk tangan sama doi. Beri tepuk tangan reksa budaya cipta. Ayo Blek. Muni yo ciblek. Ditanjak bro. Ciblek. Ciblek elek. Ciblek elek. Beri tepuk tangan yang meriah. Atraksi salto belakang jari Mas Ciblek. Era payu. Seorang manusia berkepala nyambe. Siapakah dia? Inilah dia. Satu nelek. Mas Ciblek. Satu nelek kae. Mas Ciblek yang sangat elek. Mas Ciblek sangat elek. Dase apa jaremu Mang? Ora masalah kuwi, Mas Ciblek nyapa? Atraksi salto belakang. Ah, bener. Dari Mas Ciblek. Ah, bener. Dari seorang manusia Heeh. berkepala nyambe. Patamu nyambe. Kudu nyambe, Met. Lah sirahmu kaya nyambe apa ora? Mosong ini. Lah kowe kok nyambe apa ora? Meh. Lho gene ngono kok ora gelem diarani nyambe. Iki mah nek titipan 2000 saltone ping 20. Ya Allah, RBC iki jalanan lagi piro? Dikon ke satu ijan. 2000 sautane ping piro? BPJS Tak tambahi 2000 ping 40 Blek. Sino. Iki wae si saldo sapa? Awakmu. Ki nyapo neh? Wayahmu ki lho kowe. Ki wayahku. Iya atraksi apa ora? Lah mung atraksi lho Met aku Met. Terus Wayahku nek. saiki golek sawer. Lah atraksi. Pisan nih. Pisan ngomong rong marem. Ya wis aku ya wis. Yo wis piye Wis aku mah ya wis. Piye ya wis. Hei, putus iki. ya aku ya. Ciblek kok bingung. Lah yo
Ditanjak Blek. Yo. Ayo. Beri tepuk tangan yo. RBC. Siap Blek. Mas Amit. Wih delok. Iki jatilan panjang gila nyapa to? Ora bisa ngene Met yo. Biasane kan sing iki kan ditamu Met yo. Takoni yo. Nek yo ngene yo Met yo. Biasane kan birai kan gandongan to. Iki malah penyanyi lho. Ngene ae. Anu ketoke penyanyine kreminen iki tadi. Ora ning ngono Met. Tabuhane urung pas. Kok ngene ae. Nyapa bene nyantuk penyanyine haus kok Ora haus men. Birai. Ora Blek, kuwi semangat jenenge. He, ora ngono. Lah aku ngenteni gendang ditabuh kuwi mau kowe tak kon sompreti sing ngene-ngene ula kuwi mau lho Mas. Oh sing piye? Sing ula. Oh tari ular. Oh, tari biasane kan disompreti, aku ndak disompreti iki mau. Oh biasane lek Mbak Ana metu disompreti. Iyalah. Ngomong tali ular. Lah Mas, sing kaya metune Mbak Ana lho. Oh alah, biasanya disompreti to. Ngene to. Sompreti. Ya bener, pasti ojo koyo ngono lambene. Sompret koyo ngono kae sing nyompret. Disompreti ya Mas ya. Sompret. Ayo Mas, ayo. Kalau Mas metune Mbak Ana lho Mas, sompretan. Tari ular Mas, tari ular. Nah, kayak Tari ular. kok Sungai Amazon. Ngene Mas. Lole. Ayo, Mbak. Loh, laras iku wesan. Loh, ayo. Loh jereke sompret. Jereke kok nyompreti kok nek Sungai Amazon. Piye to Blek Lah bojomu iki mau kan singku tari ular. Heeh. Tari ular kan ora disompreti. Heeh. Lah kene mau ndak harus jenenge tari apa? Endi? Tari kelek Mas. Wis tak kenek-kenek nil kok yo ndak geblak lho iki mau. Endi? Lah rambut pepetnya kan geblak. Gitu ngene lho. Awakmu kan ngene, dijoget tali aku ular. ngene, tari ular. Ular. Gedek aku tari apa? Kelek. Tari kelek. Lah, terus aku ngene. Oh, ngono. Ya ngono lho. Terus nyapa? Tari Tari apa? Tari embuk. Loh. Kok iso? Krembuk. Rodok. Ngene lho, ngene lho. Minggir, kowe iki minggir, calon minggir. Yo, Tak contoni. contoh. Beh, Piye? koyo aku gak Mit. Dul, lho. Piye to Mit? Nyapa? Aku calon rumah salto dhisik langsung nyok anu. Alah kesuwen Blek. Lah terus Langsung kene lho, kene lho. Wong kene gak setuju. Ya polah dhisik to, mosok Wong kene langsung. kudu sing awakmu sing salto baru Pola dhisik to, Pak? Ya kudu polah dhisik. Lah mosok pola dhisik. Ora. Lah nyapa? Aku ora iso. Kok lek wis teko aku pola ge pola, biasane ngono. lah lek ora pemanasan dhisik langsung ngono apa ya kena. Kena, Pak. Mosok kena. Kena, tak dudoi. Kuwi urusanmu dhewe. Loh, ora tenan, kena Mas. Ayo. Yo, mapan dah. Lah rong panas dilingguhi apa kena. Ngene Jan, ngene, mapan ngene. Dah, ayo Mas Mas. Lah ya sing kuwi ya wis. Yo. Ayo, iki wayahmu Blek. Mas Hamid to. Ser. Lah ya ngono. Pelak. Golek ra kenek ditenono. Iya. Ser. Dok mburi, Mbak. Ser. Gas. Mburi. Rada
rodok kanan titik. Ayo, kenek ora kuwi. Wonge ora betah. Lah kok ditutupi nyapa? Cek met. Nyapa mau tutupi nyapa? Mau tutupi nyapa? Sik. Ndak kuat aku, Blek. Ayo mati ayo. Piye to, Blek? Ayo wis ora muni. Baterainya entek. Bateraimu tambahno. Mau tutupi nyapa? Ora kuat. Met, aku ini lepes. Hah? Kowe ngene lho prayo. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye? Lah terus. Entek-entek Iki, Mas. kasur sak iki. Baterainya Mas. Ora ngentek ning kasur, kudune alhamdulillah. Hah? Kudune alhamdulillah. Alhamdulillah piye? Oh kudu disyukuri. Oh, ya kene. Lah wong wis mepet kok mbok tutupi mripate. Nyon sewu kula pantes apa mboten caleh niki? Mbak, lah sampean nuntun apa kuwi? Anda. Pantes apa mboten? Nggih. Monggo para penonton dengan jawab jujur. Pantes apa ora? Pantes apa ora? Cek. Ora. Lah, Rejan. Iya to sampean. Bocah cilik-cilik iki Heeh. kan mesti jujur. Sisih ngarep jajal pantes apa ora? Pantes apa ora? Hei, Met. Amet. Ora jarene. Awakmu gak pantes. Isih rene. Oh, bene, lek pancen aku ora pantes ya wis aku tak cekot neh kok. Loh, hei, buat iki barang iki. Sopi. Rojo isih. Kene. Gandan aku, gan jajal. Iya. Jajal. Jajal sisih kono te kono. Sik. Pantes nama mboten? Pantas. Lah dalah. Ngarep Blek, ngarep. Pantes nama mboten? Nah, ngeri dhewe to barange. Sik. Ngeri dhewe to. Iya jelas pantes. Blek jajal ijol Blek. Ijol jajal. Pantes apa ora jajal? Ya jelas pantes lek kowe karo iki. Lah, terus, Ibarate kene iki Jajal. Jajal. cara kene gedang raja ya to. Lah. Kowe pas, kowe koyo cok bakal. Dadi wis klop ngono lho dadi sajen sing Ora, kowe emang karep kuwi ra pantes jajal nyilih kuwi, pantes apa ora? Jajal gantian. Ya sewu kula kalih Mbak Gocan pantes napa mboten? Oh gak, Mboten. kok panggara pantese karo sapa pantese? Mboten. Oh ya wis sekno, sik tak jimo HP Pak aku, Pak. Ojo nafsu to, Me. Arep nembe apa? Gantian. Ora aku tak buka. Jajal. Sik tak buka HP dulu teh. Nyapa? Buka aplikasi Juk. Blek jajal Blek. Kabeh ora pantes. Kowe karo sing kuwi pantes apa ora? Karo Mbak Yurika. Wah iya. Iki malah ayu-ayu gonceng ketek. Kok bocah kethek piye to? Ojo ngono sing apik. Ora Blek. Apik. Ora iya yo apik. Ketek iki apik lho, Blek. Yo apik lan ning hujan. Anoman kok, anoman kok. Lah dalah. Duwe pangkat tok ya. Lah, Hop, duwe hop, pangkat. Ah. Kok Ya. Wah, sing wedok. pantes napa mboten? Lah kowe kok pantes terus Blek? Lah kuwi ora pantes dhewe. Aku kok ora pantes to karo sembarang-barang. Iki to, Mit. Jajal tak Iki pantes, Met. bene. Sing penting ora pantes, sing penting aku berusaha merayunya biar Oh, bisa jatuh cinta kepada merayu. aku. Nah, jajal. Jajal. Aminor Mas. Jajal. A minor. Nah. Jajal. Cek, aku siapa kamu sih? Ketane iki. Nah, tangane dicekel. Wis dianu. Sayang. Kamu kok keklek? Oh, Kayak kasih keklek. kepada pembunang. Kamu tahu gak minuman soda? Enggak tahu. Gak tahu? Minuman soda itu kalau dikasih susu aja gembira. Apalagi aku. Oh, maksudnya dikasih kamu mendapatkan kamu. Yo genah. Soda ki lek karo susu kan dadine soda gembira. Terus aku lek umpama anu oleh kamu ngono lho. Hah? Ha. Kuwi ya gembira, ya bahagia. Hei, Met. Jajal aku, Kan wis to, Met. Hah? Jajal. Iki live apa ora iki? Modar kowe. Ora. Iki mau lho wis ora. Iki mau kamu budal dhewe to mau. Hah? Budal dhewe to mau. Dhewe. Lah yo, Heeh. gak apa-apa to los to. Los. Lah yo, nyapa wedi? Iki wis streaming lho. Hah? Nyapa wedi?
Aku ora wedi jane. Lah terus? Aman aku ngene iki. Lah nyapo? Aku ki anggere tanggapan ngono ki bojoku mesti tak jak mangan ya toh. Heeh. Mulai tak gekne teh hangat. Ya bener. Karo tak ombeni CTM sak rayuk. Wi turu, we. Ben nyapa? Ben turu. Lah sesuk-esuk lek didelok. Sesuk-esuk delok live ulang. Iki bola-bola YouTube tak kon hapus videone. Ojo ngono. Aman iki bolaku kabeh kok. Hei, kowe kan wis rayu. Iya. Heeh ngrayu wis lolos. Kowe karo sapa-sapa ora pantes njajal ciblek. Lah iya pe iya. Jan. Ning endi to kuwi wong? Tangan iki lho. Wale. Bocah iki nang kene kok malah ngene kowe. Karo dok iso. Dok ngono lho. Lho, gongro. Anu Mas. Pasangan apa? Serasi. Malah seterasi lek kowe iki. Serasi aja terasi. Heeh, serasi. Ngene Jan. Anu, apa jenenge? Nadane apa? Nadane W. Kok W to? Oh, W apa? W ning sing. WC kuwi malah. Kok WC? Apa rumasamu nang ngene? G. Ngono lho. Lah iya kowe kok ora umum ta nadamu? A minor. Minor. Tepuk tangan sih, tepuk tangan. Beh. Ya lagi gila aku ngerayu gitu. Lah iya ndang. Sik. Hosa. Kok malah usah. Sek tul. Barongan mau tombeling, rene yo tak tembiling. Hosa. Apa to, Met? Rayu malah usah. Sik to. Lek rayu ki piye? Lagu iki, Met. Lagu usah. Barengan montong beling. Trene TikTok iki ngono kuwi. Trene yo aja ngono rayu sang wedok. Lah kowe ndelok lek njaluk nada A minor kok ngono. Jaluk laga A minor wae yo. Bro, jajal. Contohno. Sepiro Mas? Wes, ton aku ya Mas. Astagfirullahaladzim. Cocokno karo kene lho, cocok. Anu, kono yang ngetone kene Mas ya. Awakmu ngetone ngono. Gah, lho, terus kono numpak mobil aku numpak motor urip banter kono. Lho ra stop ya. Hari yang mantap. Coy ngono, Met. Wis ora genah takut ya. Iya, aku tak. Ndang, jajal. Nek iki Mas. Iki lho. Dine kok ngene. Iki ra ketok opo piye ta jane? Dhuwur kuwi lho marahi. Jajal. Ayo Dang. Dek biyen wis tak tukokke wujud tali. Tepuk tangan. Isine saikine lah kok ilang sak slirane. Apa kurang larang pungkasane. Lah kok kaya cemplek kepidek ngono. Sik, Met. Hei, nak dicocokne. Anu sik. Dipasne. Belajar sik, nada lemu, nada. Pungkasane. Nah, pas lho. Dipasne karo kene, dipasne karo kene. Pungkasane, Be. Pungkasane. Nah, pas to. Lah, nada. Kuwi ilang. Nah. Ayo, kok ngarep kok ngene mang. Ngerti, Pak? Kok ngaglek. Kok talon lho. Kono, Pak. Teko pungkasane emang piye? Apa kowe? Apa kurang larang? Apa kurang larang? Kemunjukan. Pungkasane. Gak iso, Pak. Oh iya, kemunjukan didokne titik. Serah. Pungkasane. Loh, Maksud iki sing didokne iki nadane lho, Celuk. nadane to. Pungkasane kowe ilang. Nah, Neng ngendi aku goleki tali kota. Kok rapas to, Mas? Numpang, Mas. Ayo sing kono. Iki mas taline ujuli dhewe
Lah dalah. Lah ndi lho ngene. Mereka ukurane kurang gede. Sesuk tak tukokne tompo. Lek kurang gede. Berarti kurang gede taline. Golekno nek sing ukuran XXL. Ukurane sing kurang gede, Pak. Biasanya ya papat loro lek iki. Sakmono kuwi papat loro. Karo. 3 7 8 barang enggak sedeng. Ora sedeng. Mas nek sandale iki lho, Pak, sandale. Iki kan modele bawakane kan bojoku iki gede dhuwur. Bojomu ki ya. Heeh. Kok sandal itu ki sing pedhot iki taline kotang. Anu iki sandal. Jarine mbake kurang gede, ukurane kurang gede. Mosok. Lah piye to bocah iki? Piye to, Mit? Jajal mbok ukurno apa piye? Jane piye to wi? Ngukure prayung ngene to, Pak? Diukur. Enek dhewe Heeh. ukurane. Besare pira, panjange pira ngono lho. Lah jandang. Jajal ukurono sik. Iso ngukur ora kowe? Iso ora? Jajal nang diukuri, diukur. Aja nang kene. Nah terus. Lah dalah. Engko lho kene ngulon, ya to. Enek bulak-bulak to. Lah pedote saiki Sementara dirafia ya, Pak. disembung. Heeh. Taleni karet. Kita nih ngene, Mit. Sinyalnya awakmu kurang pantes. Heeh. Jajal wong loro jajal. Berarti ben mbake ya sing nyanyi ya. Heeh, siap. Sareng-sareng reksa budaya cipta. Lah iki PT-ne sapa le? Heh? PT-ne sapa? Sik. Bosnya sapa ya? Lah, Bapak. Mas? Apa? Bapak Bapak Pamuji. Ya, Pak ngene, Pamu ngene. Pak Mu Ngene iki. sing ndi to Pak Pamuji njajal lunggah. Pak Pamuji. Nah, jenengan pinarak cobi ingkang pundi piyantune Pak Bosnya Pamuji. Ndak gelem. Ndak gelem. ndak apa-apa iki jenenge pager-pager. Terus? Nggih. Yo masih ben aman dan jagongi tamu-tamu bola-bola seni sing wis rawuh pada malam hari ini. Ngono ya. Nggih. Diucapkan selamat malam ya Pak yo kepada malam, pihak keamanan. Sugeng Dalu. Nggih, selamat malam. Terima kasih kepada jajaran keamanan yang sudah datang dan rawuh pada malam hari ini. Semoga acara bisa berjalan lancar. Amin. Penonton yang di sini tetap dihimbau untuk tetap menjaga kondusivitas dan Amin. keamanan. Nggih, mugi-mugi lancar ngantos paripurna. Nggih, Gak amin. enek alangan apa-apa ya. Nggih, amin amin ya rabbal alamin. Pak Ngaturaken Heru. sugeng rawuh kagem Bapak keamanan Nggih. ingkang bertugas.